Lah ngopo? Jan pendhita kok sumahe ra jamak-jamak. Ha iya. Monggo disawang pasuryane iki ketokle ngademke ati nyenengke pikir ngono lho, Tru. Heeh. Kok aja kok iki pendhita tilas dagelan ki engko Gus. Ngawur ora. Ha nyenengke. Apa anggapmu nyenengke iki terus tilas dagelan ngono apa piye? Nggih penemban bekti kula konjuk penemban. Nuwun sewu kula tampi dawah sami-sami ki Lurah. Nggih. Pun prayogekaken lenggahipun. Sampun mboten kirang prayogi nderek tepang nggih kula Bagong. Lho, kula ingkang nderek tepang. Kula menika nembe sepisan manuh lawan panjenengan. Oh ngaten. Nggih. Kula pun Kesawa Sidi. Nggih, kula pun John Bagong menika. Kula nganggo John barang ora. Men ana undakane, Tru, ora mung Albertus Bagong terus. Salin John aku. Iya, iya. Sampun mboten kirang prayogi sowan kula menemban. Lole kena swaru gempal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana Petruk kantong bolong padha kanthi slamet sowanmu Panakawan Petruk. Lho mengke riyen. Niki rak penemban Durna to. Heeh, aku ingkang prapta nang kene. Ngaten. Ya. Sawetara wektu aku duwe wigati karo karawan Sang Begawan Kesawa Sidi mekaten menemban. Iya. Nggih, wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk Premban. Petruk tak tampa pangestuku tampanana Panakawan. Nggih, pun kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu Panakawan. Nggih, Penemban Durna. Lenggah teng mriki sampean, Mbah. Heeh. Sawetara wektu duwe wigati nggih kudu tak aturake ngersane Sang Begawan Kesawa Sidi. Nah nggih. Ning aja ngasih sampean anane sampean rawuh teng mriki aja ngasih sampean gawe perkara lho. Merga sampean teng pundi-pundi niku kabeh wong semua piyai semene sing padha nyekseni niku wis do ngerti, wis do pirsa, wis do apal. Nek Durna tekan ngendi-endi niku mesti mung arep ngumbar wisa. Wong sampean niku pendhita sing kondang cangkeme elek. Gong. Apa? Dijaga le omongane le. Durna cangkeme elek tenan kok. Ora ngono iki piyagung lho, Gong, piyagung lho. Arep piyagung, arep piano ora gagas. Pokoke aku tekan nang ndi papan nang grenek Durna aku ora mathuk aku ora srek. Engko sik toya diajeni kok ora. Ya ngajeni slumrahe sepajare kok ora. Iya. Iki priyagung lho, Gong. Apa? Cerma dombeng iki. Sak-sake ora Petruk. Mboten guyon mawon mendhan kula wis suwe ora guyon karo sampean kok. Ya. Prayogake sowanmu, Bagong. Nggih, pun kirang mboten kirang kepenak. Nuwun sewu Lurah Petruk kantong bolong kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Weh, Anoman iki. Nggih, Lurah. Weh, nyantrik nang kene kowe, Man. Nggih. Bekti kula kunjuk. Tak tampa dibawa-bawa ya, Man. Nggih, kula pundi iki, Lurah? Iki Lurah Bagong bekti kula kunjuk. Weh, lah Jiman. Anoman. Hah? Anoman. Ora Jiman. Ora. Jiman wis ora enek. Anoman. Heeh, Man, tak tampa, Man, pangestuku tampanana, Man. Nyantrik nang kene kowe. Sawetawis wekdal kula meguru nyuwun wejangan ngilmu lan kawruh wonten ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Heeh. Ora kowe iki wis dadi pendhita wis mataun-taun kowe iki wis suwe madeg brahmana ning sanggar pertapan Kendali Sada. Ha kowe kok malah trima isih nyantrik. Nuwun sewu Ki Lurah. Gesangipun ingkang abdi pun Anoman menika pawitan kula. Salaminipun kula tasih sagah lan salaminipun kula tasih kiyat gegulang ilmu tartentu kula tansah gegulang ngulir budi saha ngasah kadewasan awit tiyang gayuh ilmu menika kula kinten mboten wonten arapipun mboten wonten lasipun. Nah bagus ngono kuwi. Arep kowe iki wis iso dikatakan kowe iki munyuk maestro. Neng kowe isih tetep sinau kowe, Man. Bagus kowe, Man. Nggih. Teges kowe memperkaya yuridiksi kurikulum kowe kudu mbok gatekke. Ngono ya, Man. Ingestaken dawuh Lurah Bagong. Petruk Anung Bolong. Petruk Anung Bolong padha slamet sowanmu, Petruk. Ana kawan. Gong. Sapa iki? Nek saka suarane kok kayake Sinuwun Baladewa. Udu ya. Aku ki apal nek Sinuwun Baladewa kuwi suarane ora kaya rada serak-serak sithik nek Sinuwun Baladewa. Serak wong udute kretek. Ha iya. Gelem mau udut mbako khas kene ngono suarane malah
Masa ngono Sunan Baladewa. Ha iya. Tenan bako kene iki enak tenan kok, Truk. Ha iya. Kopine ya enak tenan pancen. Entuk wong kene ngono. Hus. Iki nek omongane ngati-ati to ora. Guyon nang kowe. Ha iya. Oh, entuk wong kene kok mung arek-arek mbako karo kopi iki lahir batin ora le urip iki ora. Anggepe lah. Guyon Truk, yakin sumpah guyon aku. Iya. Mangane ra omong. Heeh. Nuwun sewu panjenengan sinten sinuwun? Petro, wonten dawuh. Petro, nuwun. Yen kowe durung tepung karo aku tepung ke iki Nalendra ing negara Jodipati, aku Prabu Jrana Kadasar. Nalendra pundi? Jodipati. Wah iki copyright iki hak cipta iki, Tru. Ngapa? Kudu mbayar hake nang Ndawerkudara. Lah ngapa? Jeneng Jodipati ku satriane Ndawerkudara kok iki nganggo jeneng Jodipati. Jodipati kuwi negaraku, dudu kesatriane Raden Werkudara kuwi dudu. Anggepmu sing jenenge Jodipati ki menggone Werkudara ngono piye? Nggih, nggih. Ya ora sak santak ngono kok mureng-mureng. Ora iso. Ngelih aku. Oh, nggih sami. Ya nggih, ngelih. Kowe golek mie ayam kalih kula nggih. Yo. Wah, Bagong nek kon ngemi ayam kok kiyenge ra jamak-jamak. Wis pokoke mie ayam ngarep Amigo aku seneng banget aku. Wis ayam uripku wis tak surung rong mangkok. Iya. Bar mangan mie ayam terus ngacang-ngacang ya kok. Heeh. Uripe nek kaya ngene kok ngruntel. Uripe nek kaya ngene kok ngresula. Aku kira ana sing ngembake ikhlase uripku ya ikhlase Sinuwun Puntadewa. Telek-prek. Wong kowe kelangan pitik wae muni-muni ning WA kok ora. Sapa sing ora emosi ta, Truk? Sakale pitikku ilang. Heeh. Gek tangga dhewe. Iya. Nek wis ketemu rong pitike, Gong. Urung Nek malinge wis kecekel, nek pitike urung. Aku sing penting ki kecekel malinge perkara pitike bali apa ora wis sumarah pasrangsaning Gusti ngakarya kok, Truk. Aku ngono kuwi. Iya. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Yo, Petruk Kantong Bolong tak tampa pangestuku tampana napa kawan. Ih sampun sanget kula pundi. Bagong padha slamet sowanmu. Nggih. Sinuwun Prabu Jrana Kadasar bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku wae tampana ketibal. Nggih. Wah. Atos tenan suarane iki. Nek kae mau priyayi sing merakyat nek iki kok wah angkuh tenan, kumalungkung tenan. Wis ben. Mbok menawa cen karepe ngono, Gong. Heeh. Nuwun sewu Ki Lurah. Kados pundi penemban? Sewu lepat atur kula diageng pangaksami mboten ateges kula badhe lancang nyuwun dawuh pangandikanipun Ki Lurah Petruk. Nggih. Nanging estu kemawon priyayi Mara Dayoh, Mara tamu menika tartentu kagungan wigatos. Gandeng sakmangke sampun sami satata nggenipun lenggah sinambiang rahabi. Pasugatan sak wonten-wontenipun wonten ing pertapan Kutha Runggu. Kula suwun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong blabarana ingkang sejati menapa ingkang dados wigatosipun Ki Lurah Petruk Kantong Bolong. Nuwun sewu penemban saderengipun menapa sekintenipun kula estu menika kalodhangan pun pasrahaken dhateng ngabdipun Petruk Kantong Bolong. Nggih. Babar pisan wekdal kula pasrahaken Ki Lurah. Nggih. Wah, jan penak tenan rembugan karo Piyai. Jos ki, Gong. Kandhane kok. Heeh. Ora gontokan. Heeh. Ngendikane sak ngendika-ngendikane sarwa-sarwi nyenengke. Heeh. Sarwa-sarwi lega. Heeh. Nek ngendikan ora maregi ngopo? Wah. Aku apa wae iki sing penting maregi kok. Sowan kula ingkang sepisan ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk wonten ngersanipun Sang Penemban Kisawa Sidi sesembahan kula ing pertapan Kutha Runggu. Inggih kula tampi dawa sami-sami Ki Lurah. Nggih. Wonten ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula menika dapur dipun utus dening bendara kula. Sowan kula dipun dhawuhi dening ndara kula ing Madukara. Inggih menika ndara kula Panengah Pandhawa, inggih menika ingkang kekasih Raden Arjuna, inggih Raden Janaka. Ya Raden Parmadi. Permadi, Gong. Hah? Permadi. Ora Parmadi, ora. Parmadi yaene wis ngruntel nek yaene. Ha iya. Wis turu nang nggon simpingan kowe. Iya. Iki engkonge wis diujubke urung iki? Ambuk.
Ha ya mestine wis kok ya wis dikendureni kok. Wedine kok nek urung diujubke urung dikendureni kok terus digawa lunga kasiden. Tau lho, Truk. Kapan? Wayangan ning Gading, Gunung Kidul kono. Esuk kae bubaran kae panitia ki monggo Pak ampun kondur riyen Pak niki anu kula kanthi sareng-sareng kenduri riyen. Ingkunge ra ono. Ha kok ora ono? Gawa minggat piyaga. Ndak dinane aku ya luwih cilaka meneh. Ah ngopo? Rekane aku ya arep balas dendam to. Heeh. Aku ki mayang dalang aku ki. Iya. Aku ingkunge go minggat piyaga. Iya. Ingkunge saurunge wis bar diujubke bar dikendurekke tak adahi tasku. Iya. Esoke arep dikembul. Heeh. Arep dipecah. Arep dibencah. Heeh. Panitia goleki bingung. Heeh. Agare ngerti nek ingkunge ning nggon tasku. Heeh. Wong nglumpukke satria-satria kuwi wong-wong saknene wong dilumpukke kon ngidak-idak tasku sing isine ingkung kuwi mah. Aku ya ora piye-piye aku ya melu ngidake. Wong nek ora melu midak didenda. Wah, jabatanku wis cilaka iki ya ingkungku ajur iki. Begitu wangi do lunga tak buka tasku ki wis lembut kae ingkunge. Iya. Lah terus karepmu terus kowe kepiye? Aku ya ora piye-piye, aku terus mara ning transit wong-wong kuwi tak parani. Deloken ki lho. Leh hasil karyamu do midak-midak. Atau anggap aku kuciwa atau anggap aku mesgul nesu napa piye? Ora, malah meneri. Wong aku ra kangen lan nyuwiri. Mah piguna manfaat ya gong kandhane kok. Nglajengaken pirembagan penemban. Sinambi kula gojekan kalian adik kula Bagong. Inggih, Lurah. Nggih. Menapa ingkang dados jaruranipun lan wigatosipun menapa wondene Ndara Janaka dawuh kalian kula utusan kalian kula. Kinarya srana kula sowan dhateng panjenengan. Mrika awit nuwun sewu. Rikala semanten Ndara Janaka pikantuk kabar midhanget pawarta ingkang wis sumebar wata sak indenging jagat. Pawarta binandunging Karna bineta Mbok Bakul sinambi wara sami nyebataken bilih wonten pendhita utawi brahmana enggal katon ingkang madeg pendhita wonten ing pertapan Kutha Rungging mapan wonten areng-arenge ngarga Kutha Runggu. Inggih. Lah, sakmangke kejawi saking Ndara Janaka pikantuk pekabaran kang kados mekaten, Ndara Janaka ugi pikantuk wangsiting dewa. Inggih menika tinanggenah nggayuh kanugrahan ingkang dipun asta lan dipun lantari kalian pandhita ing pertapan Kutha Runggi nggih panjenengan inggih paduka Sang Begawan Kisawa Sidi wondene menapa kanugrahanipun ingkang sampun paduka asta miturut ngendikane Ndara Janaka lumantar sasmita ingkang dipun tampi saking ngersanipun para dewa Ndara Janaka ngendika wahyu menika wujudipun wahyu Makutha Rama. Lah pramila napa kok gandeng cenenge napa kok Petruk diutus sowan mriki, Bagong diutus sowan mriki niku ingkang wigatosing rembag. Ndara Janaka niku mung kepengin sakmangke kula ingkang srana lantaran, kula ingkang dados lantaran matedhakaken panjenengan matedhakaken tumurun ing kanugrahan kang aran Wahyu Makutha Rama menika sakmangke tumuli badhe pun kula aturaken wonten ngersanipun Ndara Janaka mekaten. Lah, wondene napa kok Ndara Janaka kula ya bingung. Ndara Janaka kuwi piyayine gedhe priyatine gentur tapane kok sak gendhagan iki arep nggayuh wahyu, arep nggayuh kanugrahan kok panjenengane ora talak brata piyambak ning kok malah utusan karo Petruk, teges Petruk sing kudu laku priyatin. Ning mboten napa-napa. Petruk niku kula niati sak suwene uripe Petruk niku kula napaki gesang mriku pancen niat kula menika priyatin, niat kula menika berdharma, niat kula menika nindakaken laku kang utama ingkang boten singlar saking angger-anggering kautaman. Ama ba'du. Ngomong wong enek wong tuwa omongan ora dipaido to. Lah kowe ngomong lancar banget kok kowe akeh banget. Aku ya ama ba'du aku ya ngono. Inggih Lurah. Lah wondene menapa mekaten kula namung nuhoni dhateng dawuhipun Ndara Janaka. Kula piyambak ngertos. Kula menika mangertosi kados pundi darmaning agesang minangka satriya menika. Niken. Darmaning satriya gesang menika kedah nindakaken dharma ingkang kados pundi kula menika paham, kula menika mangertos. Awit kula seprana seprene mataun-taun nderekaken kelawan tindakipun Ndara Janaka. Menawi lampahipun utawi patrapipun Ndara Janaka ingkang mekaten menika kula kaanggep lepat
Lah sak mangke kula aturi paring dawuh kalih Petruk, kula tak wangsul teng kesatrian Madukara. Tak matur kalih Ndara Janaka lajeng kersanipun kados pundi? Serananipun menapa ingkang dapun tempuh anggenipun Ndara Janaka badhe kasembadan saha kasil nggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama menika Mrembahan. Mekaten semanten atur kula nglantari saking Ndara Janaka panjenengan paring dawuh menapa monggo kemawon kula nderek. Ung bawana langgeng sinunggi datarnawrat Kilurah Petruk kula wonten dawuh. Sampun ngantos mesguling manah jengandika Kilurah Petruk kanthong bolong. Nggih, liripun. Nuwun sewu. Ingkang aran Wahyu menika kanugrahan. Nggih, Panembahan. Wahyu menika kanugrahan, kamangka kanugrahan menika. Kodrating kanugrahan menika badhe tumedhak dhateng sinten kemawon, waton sinten to ingkang badhe pun panjingi wujuding wahyu menika lerem saha menep rasa pangarasanipun. Nggih, kula mangertos, kula nggih ngerti capet-capet nggih kula paham perkara niku. Wahyu niku ora bakal jenak nek mapan tenganggane wong sing duweni watak angkara murka budi candala. Mekaten Panembahan. Nggih. Lan nanging nuwun sewu, kados pundi? Saderengipun kula matur mangsuli ngendikanipun Kilurah Petruk langkung rumiyin. Wahyu Makutha Rama menika sanes mawujud wahyu nanging menika wujudipun wejangan pepagem. Wejangan pepagem inggih. Nanging nuwun sewu mboten saben-saben titah kiyat nampi wejangan pepagem menika lho Kilurah. Ajripun menawi sak mangke panjenengan ingkang kula wejang pepagem menika nanging sak mangke panjenengan boten kiyat nampi wejangan menika tumuli panjenengan boten saged ngaturaken wejangan menika katur Raden Janaka mekaten ngaten inggih. Oh nggih. Lha ning nuwun sewu kados pundi? Lah niki rak Begawan Durna sowan teng mriki niku. Kados pundi? Ampun seru-seru. Inggih. Begawan Durna sowan mriki niku wigatine napa? Wigatosipun. Aku no ya melu klesak-klesik. Kula tak majeng mawon. Kados pundi ki Lurah? Begawan Durna wigatine mriki niku wigatine napa? Keperluane napa? Panjenenganipun Sang Tapa Begawan Durna ugi badhe nyandhong tumuruning Wahyu Makutha Rama. Sik Panembahan, sekedhap. Kados pundi ki Lurah? Nek sampean ketika kaya ngeten kula ora trima. Tantrimanipun ki Lurah Petruk mengke riyen. Kok rusak ajak dosa ngupaya kanca sajake. Nuwun sewu. Panjenengan sampun pirsa mboten kondange Begawan Durna niku pun pirsa napa dereng? Pendhita kondang manyor-manyor. Inggih kula sampun mangertos. Nuwun sewu. Pendhita Durna niku kondang cangkeme elek banget. Yakin. Riyen tau tate ditundung wong tuane minggat saking negara ngatas angin. Mergo niki nakal niki. Kriminal. Ngoten. Madeg pandhita nggih. Niku lakone enten kok teng YouTube Durna Jawa, ngoten lakone. Durna Jawa niku ditundung kalih bapakne mergo wani karo bapakne ora manut karo dawuh wong tuane. Lah bar niku niki menungso niki Durna niki mateni bojone Patih Gandamana. Seje lakone, Truk. Seje lakone sing mateni bojone Gandamana kuwi Udu Durna. Ha sapa? Sengkone. Wah, Udu Durna apa? Udu. Nek Durna ki ngrebut bojone kancane, ora mateni bojone Gandamana ki ora. Tutuk siramu kowe. Nuwun sewu. Kamangka Durna menika dados pujangganipun para sata Kurawa lho, Mrembahan. Inggih. Kurawa niku sampean kedahe pun pirsa. Kondange Kurawa niku pripun sampean kedahe pun mangertosi. Kurawa niku kondang watak angkara budi candala. Nuwun sewu. Kurawa niku ngegungke watak kanistan. Sing digongke niku mung watak adigang, adigung, adiguna. Sapa sira sapa ingsun sing diuja niku mung mobal-babaling kanepson. Lah niki nuwun sewu nek nganti sampean ku arep mejangke, arep nurunke Wahyu Makutha Rama teng Begawan Durna. Begawan Durna masrahke nglantarke teng para sata Kurawa. Nuwun sewu niki mengke rak ming etungane tembe mburine glethek petele rak malah ming iman-iman to niki. Inggih. Rak malah ming iman-iman kanugrahane, wahyune niki mengke malah ming keregetan pakartine para sata Kurawa. Merga Kurawa niku ora tau kok sing jeneng pisan kemawon laku prihatin niku Kurawa mboten tau. Ngaten, mboten tau tate, mboten pernah. Sepisan kemawon Kurawa laku prihatin niku mboten pernah. Wong tahu kok niki Begawan Durna niki arep pendhita niki tapa. Niki tapa niku sangu radio.
Apa nek jamak lumrah wong tapa kok sangu radio nyetel Mbah Timbul ya, Gong? Heeh. Pendhita tapa kok ngono sangu radio kula ngurangi piyambak. Wong le tapa teng kali lor kula nika. Mekaten ki Lurah. Nggih. Lah napa bakal kelakon? Lah pramila monggo. Wahyu Makutha Rama niku mbangane keliya. Wis keliya keregetan watak angkarane Kurawa. Lah monggo pasrahke mawon dhateng kula menemban. Durnalena panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng marang Bratayuda. Suwaru gembal manyar-manyar duk nang dungkul wana alas dadi wana Petruk kantong bolong penemban Durna nggih penemban banget ucapmu nggonmu ngrasani nggonmu ngilani marang dadane Begawan Durna banget patramu nggonmu netangi kamurkanku Petruk nuwun sewu wah jan keseron kok ya leh ku omong mau ki aku ya ora tepa-tepa kok ngrasani wonge ning mburimu mongko Durna iki kupinge gedhe banget lho Truk Pendhita Durna iku kupinge gedhe banget. Oh, ikete wae jerone 30 kok. Dadi sirah iki trepes ngono kupinge gedhe. Petruk kantong bolong wonten dawuh Mbah Durna. Ah, ndruwili kaya grojo kantor patih kaya betet sing nembok pategalan ucapmu kowe ngina. Kelawan Begawan Durna kowe ngina karo para sata Kurawa ngina marang anak Prabu Duryudana ing negara Ngastina. Ning ngarepe Begawan Kesawasidi. Petruk kantong bolong. Penemban Durna kados pundi, Penemban? Kowe ngerti apa ora? Oh, kowe ngerti apa ora sing jeneng Wahyu kuwi mapane dhewe-dhewe ya Petruk. Wahyu kuwi ora kena dipaksa, Wahyu kuwi ora kena dijaluk. Lho lah nggih. Gandeng Wahyu menika mboten saged pun peksa, Wahyu mboten saged dipun jaluk. Mboten saged ditembung. Mboten saged dipethuk ning Wahyu niku bakal ngampiri. Lah mula kula nggenahke sampeyan mriki niku wigatine arep njaluk wujuding Wahyu Makutha Rama to, nggih to? Lah kok sampean ngomong sampean ngendika nek Wahyu ora kena dijaluk kanthi serana peksa. Sampean nesu ngeten iki pun mujudke, pun nandhake, pun mbuktekke nek sampean niku meksa le arep njaluk Wahyu lho menemban. Lho ora gagap-gagap. Sampean ki Durna ora sulis potro. Ayo. Sakniki gledhek pethele kula rembug sisan. Wonten mriki Petruk napa Begawan Durna sing keduga arep kasembatan manjangkane gaya wujuding Wahyu Makutha Rama. Petruk kantong bolong lho wonten dawuh. Oh, kowe iki kamula cilik, kowe iki kere, kowe iki batur. Dadi utusane Janaka. Janaka kuwi muridku, ngono. Janaka kuwi muridku. Oh, dheweke wis bola-bali nampa Wahyu lho Petruk. Dheweke wis bola-bali mergo pancen dheweke wis wegik nggone gayuh Wahyu, olah kasutapane wis gancar sartane wis gangsar. Ngibarate Kurawa ki sepisan wae arep gayuh Wahyu urung kasembatan. Lah saiki arep kasembatan, lah kok Janaka nyentrulani rembuge para sata Kurawa. Mengke riyen menemban. Wong niku kelakon apa ora le arep gayuh Wahyu niku mung gumantung tumindake, ngaten. Nek tumindake apik, nek tumindake becik, Wahyu tartemtu manjing wonten angganipun titah sing tumindake becik niku wau. Lah Ndara Janaka niku le bola-bali gayuh Wahyu niku ora kok merga Ndara Janaka sekti, ora kok merga Ndara Janaka digdaya niku mboten. Ning merga Ndara Janaka niku semeleh rasane, Ndara Janaka niku tansah nindakake tumindak kautaman. Lah nuwun sewu, lah sakniki mangsawang Kurawa. Nuwun sewu Kurawa mangsawang. Ditanggapke pengajian kok Dursasana sangune gendulan. Sangun dem-deman niku nuwun sewu napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang becik. Ngoten napa ngoten niku mujudaken pakarti ingkang utama. Petruk Kanungul, wonten dawuh sinipun. Kowe aja sageleme dhewe nggon ngucap marasan. Aku iki Prabu Jrana Kadasar. Aku iki siswa kinasing Sang Tapa Begawan Durna. Nek kowe nyentulani rembuge Bawa Begawan Durna, aku sing ora nrimake mergo aku sesmane Begawan Durna. Ya. Oh, kowe arep wani karo Begawan Durna, aku gawa murid. Kejaba aku gawa muridku kuwi Ratu Jodipati kuwi. Oh, aku uga gawa Kurawa segelas papan. Petruk. Kowe arep wani karo aku apa kelakon kowe bisa kuat nadai kadigdayanku mergo kowe wis wani netangi kamurkanku Petruk. Aku iki seswaning Sang Tapa Begawan Durna. Nganti aku seswane aku meneng bae aku menungsa sing piye?
Ayo muni kowe. Sik, Gong diwangi, Gong. Oke. Anggepe apa kowe mungsuh kono, aku tak mungsuh iki. Yo. Men ora mumet kok ora ngene iki kerja sama. Kerja sama Gong. Heeh. Anggepe apa wis suwe aku ora ngene iki. Saniki sampean mungsuhe kula, Bagong mungsuhe muridé sampean. Ndas. Lho. Ora tata krama karo Nalendra kuwi ming kere kowe gedibale kok. Lho, gedibale esuk kala mangsane sugih. Kapan? Karepe. Oh, ming karepe kok, Gong. Wis kowe ladenono kono ta, Tru, durung kejamongan ta, Tru? Ya. Ayo kowe arep ngopo? Oh, apa kowe kuat nadahi dayaku Kyai Sundha maneh? Pun sakniki digawe perkara sisan. Merga wis cetha, Durna tekan kene iki ming arep gawe geseh, Durna tekan kene iki ngarep gawe perkara. Pun sakniki kula ajangi jembar. Nek sampean sekiranya arep ngundurke karo Petruk, sampean ngrangket karo Petruk, ngrebut wahyu Makutara kasembatan. Bagong. Apa Prabu Srana Kadasar? Kowe kena tak kandhani apa ora? Kakangmu Petruk elingno. Kakangmu Petruk kowe kandhana. Aja entuk wani karo guruku. Begawan Durna kae guruku. Begawan Durna kae sing menehi ilmu karo aku sing menehi kadigdayan karo aku. Petruk ora kena delangap-delangap ucape. Kandhanono, kakangmu kandhanono. Sik, Mas, sik. Piye? Kowe ora murid Durna ta kowe? Yo. Kowe omong nek Durna menehi kadigdayan karo kowe. Oh. Petruk kakangku. Ngapa Petruk ora tak omongi dhewe lah kok kowe ngakon aku? Ratu goblok. Sirah semono gedene kok isine ming banyu. Wah, menungso ora tatanan. Oh, menungso ora tatanan Petruk. Wonten dawuh. Apa apamu, Kanduna? Bagong, apa apamu Prabu Srana Kadasar? Ayo, nang endi papan neter kadigdayan? Dudu teng mriki papan wong neter kadigdayan. Kula enteni teng parepatan pertapan Kutha Runggu. Kira-kira Petruk apa Begawan Durna? Kira-kira Ndara Janaka apa Kurawa sing lakon ngukup wahyu Makutara? Metu Jawa. Metu Jawa.